Aduh, di jalannya omongi Udin lurus mau. Madatuk blakono. Jadi ayo kameramen. Adewe Madatuk ben kek de mugi-mugi selamat iso petuk kok ngabari karo adewe. Tadi melu aku sik adewe keliling goleki omongi Udin mau lurus omongnya. Ayo. Wah, ngeri tenan iki bringe koyo ngene iki. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, mugi-mugi pada selamat iki Gusti Allah, Gusti Allah. Emang koyo si codot iki emang mestine ndang-ndang kudu diberantas. Karena Ki Codot iki wis meresahke tenan masyarakat lan carane gawe keyakinan, geser keyakinan masyarakat, iso nglalekke keyakinan karo Gusti Allah sing ora bener sing kaya ngene iki. Dadi adewe pokoke piye carane Ki Codot kudu ditutup uripe ben iso balik dalan sing bener, iso ngejak wong dalan sing bener. Kaya ngene iki ora ilok iki. Ayo kameramen. Karena piye-piye Gusti Allah iku wis ngomongke wong iku ana niku syarat lan syariat. Syarate wong iku kerja, syariat iku njaluk karo Gusti Allah, udah njaluk karo wong nemen Ki Codot iki. Kaya ngene iki sing ora ilok iki. Ya Allah, ono wae iki. Tapi omongi Ki Codot iki nek ono kain, dilingkungi kain. Jadi adewe enak golek. Kok adoh wis ketok ono kain orane. Jadi iso adewe intip-intip. Ya Allah, Gusti. Jadi sambil ada perselawatan wae, sambil golek sambil berselawatan, karena mugi-mugi adewe dikei paringi keselamatan lantarane berkahe solawatan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Karena subscriber iku adewe berselawat iku wedi berkahe rahmate. Karena ono ceritane Kanjeng Rasul biyen iku nangis. Jadi dicekoni karo para sahabat iki, ya Rasulullah, ngopo kowe nangis? Omongnya Rasulullah iki dhek nangis ngingetke umat sing urung pernah petuk karo Kanjeng Rasul, tapi mujini nglebihi sing wis pernah petuk. Yaiku kaya adewe-dewe iki sing urung pernah petuk Rasulullah, tapi adewe ngeyakini bahwa Rasulullah iku tandangan guru sing paling apik, raja sing paling bener. Jadi memang kanggo turah urip dhewe, nggo nyemangati adewe. Jadi wake-wake lah berselawat. Lan selawat iku kudu diiringi karo salat. Nek salawatan kok ora salat ya salah. Jadi adewe salat, tas salat berbanyak salawat. Karena salat iku tiangnya agama,
tiangi urip. Nek dhewe ra ana tiang omah iku rubuh. Monggo, ayo kameramen. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ha, iki ana apa iki? Kok godhong-godhong pring nuncep kabeh iki? Sapa sing nuncepi iki? Wah. Kok iso iki pring godhong-godhong pring ciblok iku kan harusnya rata. Kok padha ngadeg kabeh ngene ya? Apa tanda-tanda sing rak bener iki? Astagfirullah, muga-muga ora. Mugi-mugi sing teko iku bener kabeh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Astagfirullahaladzim. Tapi makin mrene iki kok perasaan koyok merinding ngono. Kok ana was-was ati. Ana apa iki? Jadi kanggo subscriber kabeh aku njaluk doane mugi-mugi aku diparingi kesehatan, diparingi keselamatan, iso nuntaske kepengenku yaiku berantas koyok kecodot iki. Jadi karo subscriber kabeh ojo sampai lali, ojo isin-isin subscribe. Sakake asisten Bang Re, channel itu Rimba, channel Gudang Madu. Karena tanpa subscriber kabeh, tanpa komen, tanpa like karo subscriber kabeh, aku kira ono artine. Jadi aku njaluk sedekah subscribe karo subscriber kabeh. Karena subscribe iku gede artine, gede gunane karo kanggo aku, kanggo Madato, kanggo Gudang Madu. Jadi karo subscriber kabeh ojo sampai lali doake suwun tak omongke sing wis subscribe. Mugi-mugi diparingi keselamatan, diringanke uripe, nek lagi meriang diangkat penyakite, sing ngurung subscribe mugi-mugi subscribe, diparingi rahmah lan hidayah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Watu apa iki? Kok apik tenan iki? Duh. Alhamdulillah. Adewe cek diparingi rahmah, diparingi nikmat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kok urung petuk-petuk neng ndi iki? Omonge Udin kok tak mau.
kok ono kowe nang kene. Jadi maksudmu apa? Ora iso. Aku tetep golek iki codot. Ki codot ora ono. Oh iya. Wah. Iki wong ora ono pucung-ujunge. Wah. Ora iso cak kompromi wong iki. Maksudmu apa iku? Wah. Wes. Wah. Emang hebat bujang abang iki. Siapa sebenarnya sampean? Apa maksudnya? Wah. Apa? Sampean ojo ganggu aku. Mending sampean lunga. Apa maksudmu? Aku golek iki codot. Tak turuti. Apa iki nggone codot apa ya? Jadi kanggo subscriber kabeh nambah petuk wong sing koyo ngene dhewe. Apa maksudmu? Kok cepet tenan wong iki gerakane. Tak turuti. Apa neng kene iki codote? Wow. Setan. Licik sampean. Hebat. Wow. Setan masih iki. Demit halus. Sampean bolak-balik mbokong aku. Sak perintah pateni sampean. Wah. Wow. Wow. Kok cepet tenan wong iki gerakane. Wow. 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 Edan tenan ku, Bang.
Sebenarnya sampean sopo? Penunggunya? Oh, dari penunggu alas pring iki apa maksudnya? Ojo meng sampean, rojo sampean kon mudhun, tak pateni kabeh. Ya bang iki teku, aku setan abang. Demit ta iki. Wop. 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 What? Whoops! Whoosh! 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 Ada. Whoosh! Whoosh! Edan wong iki. Kaya angin wae. Apa maksudmu sampean? Aku mati kene. Ngenyek sampean. Wos. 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 Enak wae sampai kudu mati ning pesokoku. Ngenyek sampai. Dan wong iki setan tenan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. La haula wala quwata illa billahil azim. Subhanallah. Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil azim. Wah! Ngono iki kok. Mati apa wonge? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Dari subscriber kabeh emang nggo ngadepi setan abang iki ampun tenan. Jadi dhewe wis bolak-balik nemoni dhewe. Dhewe iso secepat angin, iso ngilang, iso teko. Astagfirullahaladzim Gusti. Piye ngadepi wong kaya ngene iki? Terus terang wae aku. Kaya ngadepi kanggo bujang abang iki. Aku kewalahan. Jadi kanggo subscriber, ayo doa nih. Mugi-mugi aku diparingi keselamatan, diparingi nikmat. Karena emang kanggo koyo nih ono apa iki?
Setan sampean. Yo teku klambi abang, sampean sing niru-niru. Melunjak sampean karo aku. Jadi ngomong sampean lebih dhuwur karo aku. Ngenyek sampe. Yes. Edan wong iki. Menyarep motong ke pusakaku. Ojo menghindar sampean. Nek tenan wani, maju tak pateni sampean. Wus. Wus. Oh, wus. Edan. Nemen wong iki. Wis bisu, ora iso diomongi, nyeyel, setan tenan wong iki. Wus. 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 Nembe iki aku ngadepi wonge sing kesit tenan koyo ngene iki. Wah, ngenyes. Enak wae arep ngrebut pusakaku sampean. Wah, nantang sampean arep guak pusakaku. Wah! Wah! Woi! Woi! Wah! Oh no, setan. Astagfirullah. Ning, oh no, setan abang. Bujang abang. Kau ini ngelantur. Setan abang, kau ini setan abang. Iki bekas emat detok. Astagfirullahaladzim. Ini bekas. Aku petuk karo wong sing klambine abang-abang. Aduh. Apa mungkin kau hanya berarti bela diri? Ora, aku petuk wong klambi abang-abang. Iya. Baik. Tapi Begini jelas setan. aduh. Tapi maksudku piye ngomongnya aku karo Mas Datuk? bagaimana mungkin? Bagaimana mungkin? Aku tidak bisa melihat sama sekali bahwa kau ini bertempur dengan apa? Iki lho bekasnya kokon. Tapi kan kita mencari Ki Codot. Iya, aku iki petuk wong klambi abang-abang. Aku dicegat. Aku kon balik. Ya ora gelem aku. Oh, begitu. Berarti jangan-jangan bujang abang ada di belakang semua ini. Iya, bujang abang mau. Ya bujang abang. Apa mungkin bujang Ki Codot, bujang abang itu sama? Apa iya ya? Mungkin Ki Codot dan bujang abang ini sama. Iya, kita cari Ki Codot, dia bujang abang. Ya bujang abang ya kecodot apa ya ngono ya? Karena Tapi kan sepengetahuanku, aku tidak pernah bertemu lagi dengan bujang abang ini. mau loh, petuk karo aku. Aku sudah berapa hari tidak bertemu dengan bujang abang ini. Aku yakin sekali. Aduh, aku kesel tenan. Oh ya. Begini saja. Apa kita langsung kita bersama-sama saja? Golek barengan Ya, dhewe. kita Iya. biar kita jangan berpencar lagi. Iya. Kita akan temukan di mana, karena Bang Udin sudah
mengatakan jalan setapak itu terus lurus Ya saja. aku mau melu merono, cuma dalani kurang lurus, muter-muter. Iya. Baik. Kita Kaya Udin ikuti, bohongan neh Mas Datuk. kita ikuti dari pinggiran hutan bambu ini. Ayo. Karena berkemungkinan dia ada di hulu sungai. Iya. Baiklah, kepada sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada, selalu ikut perjalanan Datuk dalam rangka suatu kezaliman yang mana si Jala Seta telah bertemu dengan Bujang Abang Iya. yang sudah malang melintang. Mereka sudah bertempur di sini, Datuk tidak mengetahui sama sekali apakah Bujang Abang ini benar-benar Ki Codot atau Ki Codot adalah Bujang Abang. Ini belum bisa kita ketahui. Yang jelas saat ini Datuk ingin mencari karena tadi sudah ada penunjuk jalan dari Bang Udin ya. Iya. Bang Udin sudah memberitahu pada Datuk bahwa kalau menurut Datuk jalan itu menuju ke hulu sungai. Mudah-mudahan Datuk Iya. dan Jala Seta akan bertemu. Mohon doanya kepada sahabat-sahabat semua ya. Ikutilah perjalanan Datuk bersama channel Tuk Rimba dan di sini channel pendukung Datuk. Channel dari si Jala Seta dengan nama asisten Bang Rai. Di sini juga ada Gudang Madu yang insya Allah setiap saat, setiap detik berkiprah di dalam membasmi suatu kezaliman bersama Datuk ya. Mungkin itu saja yang bisa Datuk sampaikan. Besok hari kita akan sambung kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.